Jabri mangkin iki kula sumara janeten sing ngundel lagu napa awe rezeki bagus. Makin niki saking Pak Daryono tapi rezekine saking Pak Kaur nggih matur suwun. Terus sing diundang iki diomongi apa jare iki? Iya digeret, Cok. Apa jare iki ngene? Ora kayak kuwi. Anu nuwun Pak Daryono. Ora kok jare kon sing iso gini. Iya. Geret iki. Anu tembake nak popo duwe. Berarti Iya. ya enak soto ora enak. Ya jelas. Ladenane kan dadi metu bareng sambal kemangi. Nggih, Sotone luar biasa. foto babat jan. Nyambut enak ini sekoke kesenten. Nggih. Napun nembe lapor-lapor langsung diparingi ora. Leres nggih. Bedane apa? Soto karo siti. Bedanya apa balik Mas kenapaan yo? Angger si Ben Peter kudu ngerti. Bedane apa? Soto karo siti. Nek soto kan dimam, nek siti kan ora dimam. Ya kenal. Bejal. Terus Halo? bedane soto karo siti cara siku sama. Nek soto nganggo o, nek siti nganggo i. Insyaallah. Cara ayu. Pripun? Bedane soto? Bedane nek soto panganan nek siti wong. Cara ini. Nek soto kue panganan nek siti biunge nyong. Ya wis pas ning ana sing luwih pas maning. Apa? Ya ringokna. Bedane apa soto karo siti catet. Pidangetno anak-anak. Mangger soto. Mine mesti putih. Udah kurang putih yang kuning. Terus? Ini nganggur siti. Mine Apa? Mama kepini lho. mama ini mine apa ini? Ya tahu yang mine apa pak? Bok mie kuning. Kalau siti ya beda ya pak. Mie coklat ya Pak Yanto. Kalau digoreng jadi coklat. Ya selaku maning sing gajen. Kiwi sama jajal matur karo para sutresna para ibu-ibu ki penontonan ibu-ibu ya. Nggih. Orang jalur lagu sing gaul. Niki lagune kinten-kinten apa ibu-ibu kok? Santri lulusan pondok. Nggih. Niki bose saking Cindaga Putra Jagung Manis mangga niki. Bose putra Jagung Manis luar biasa putrane Pak Taryo. Mari kita napa sobi. Kita baca nggih. Nggih. Saking PJM alias Putra Jagung Manis Cindaga minta lagu Mister Mendem kali Tresno Waranggono Bos Darwan matur nuwun. Nggih. Oh, nggih. Ya. Ya wis. Iki karakter suara gono. Mangga sing kepenak terus warang gono. Nggih. Kadangnya nggawa bujang loro. Ya. Bujangnya didum. Sebelah ulun karo sebelah wetan. Sindene diapit. Ya. Iya. Sing wetan diendi. Penjol. Ayo Wis panggung karo Mas Firman. Kalau jago kan kenapa karena sekarang berkait. Gak apa-apa, teman ini teman. Terus no warangan gono. Warang gono. Yuk, buat Jagung Manis dari Cindaga, semoga selalu sukses, selalu amin Allahumma. Amin. Mangga terus no warang gono. Monggo